ora kondo pancen aku wong ra duwe nanging apa salah yen aku tresnani kowe cuwer kaya sumur. Yo lah piye meh ngene lho nasibe dadi wong sepele sederhana senajan aku wong sepele paling ndak gede rasa syukure ciun masuk. Ure sepisan kok dipikir nemen-nemen to yo. Lek dipikir nemen-nemen sesuatu botak no. Ngene iki santai. Sing tenang. Cukup nikmatilah setiap perjalanan meskipun kehidupan sedikit menyakitkan. Aduh. Masa lek boymennya dejan koclok. Aduh. Lah iki lho, final Piala Dunia Argentina karo Prancis. Kira-kira menang ndi ya engko? Lengpe lah. Obat bisul, obat panu, obat kurap. Yo, yang minat obat segala macam ada obat. Mas, obat mas. Mas, obat. Jangkrik, anak budek kok itu. Mas, obat mas. Obat. Mas, obat mas. Weh. Obat. Weh, mas, obat. Jangkrik, wong budek kowe. Ndek kuping ora lho. Tawane obat ini penggarap. Wah, digarap yo opo? Sik to Mas, penting lho. Malah obat ya. Alah, penting-penting opo? Pane bocah model ngene paling layar biru sing digarap. Ora ono sing kok garap kok. Delok iki opo? Lah, dasmu lho Pak di sira. Penting lho. Tawane obat ya ora gelem ngrespon. Bener Pak, penting lho Pak No. Alah, paling sing kok delok iki film Jepang, Japanese iki le. Lah yo ora lho Pak No, lek ngono iki ndak apik iki lho, delok prediksi Piala Dunia. Alah. Kowe ngerti-ngerti bal iki. Yo ngerti o Pak No, bali anak merok. Piye? Ora Pak No, rere nunggu. Arep yap-yapan lho iki. Iki lho Pak No, apa bengi nek final Piala Dunia Argentina karo Prancis. Kowe nyekel iki Pak No. Bila aku nyepangah nyekel sing empuk ngono. Apa iki Pak No? Sing-singah penting empuk. Bayu Pak No, utekmu panggalmu ngeres Ngeres hatokmu iki. Lah kalau bantalnya rampuk. Iya ya Pak No. Kuwi rusak wis ngeres. Kuwi lho timbang pah ngono iki lho obat kuwi lho tukunen. Obat apa lho Pak No? Sembiarang obat enak iki. Obat gatal, obat bisul, obat panu, bang gacor ganggu wong tuweknya. Iki lho. Iki obat apa Pak No? Kuwi obat kuat kuwi. Kuatnya apa lho Pak No? Buat ngadepi kenyataanmu lho. Sing rusak ngeres Ndang lho tukun obatku gitu bang apa gacor Piro Pak No regane? Sing arep kanca dhewe wis 50 Mian Pak No. 150. Sak juta gini ya pompong wawah duit ini aku. Nah, grek kok iso kowe duit kok ndi olehmu? Pas taruhan. Portugal karo Maroko Pak No. Iku yo menang. Yo menang no Pak No. Wong jagoku Maroko. Weh, Portugal apa nek sing enek Ronaldo nih kae? Ronaldo apa lho Pak No? Ronaldo sapa kowe? Ronaldo le Pak No. Lah ya Ronaldo lho kira. Kok iso menang to kowe kok? Aku iki dukun langganan Pak No. Prediksi ini mesti tepat. Mainin guru gunung. Kuwi prediksine kok jitumen to kok. Sopo iki jenenge? Jasi Pak No. Jasi sapa to? Jasi kayak guru gunung lho. Oh, asli rambutnya jegrik ya? Nah, yo bener. Ini prediksi yang top Pak No. Iki yo final. Aku sir main. Golek musuh no. Lah, iki lho peluang geden. Yes, oke kok. Lek ngono, kok jam piro ta maine? Sekitar jam 12 bengi Pak No maine. Lah, iki pas iki, sedeng entuk turu iki. Sip kuwi. Iki solusine apa biar barang nang omahe tak dol lagi taruhan kok. Enak Pak No.
Sekarang aku itu malah hebat kok iso rabi Mbak Cinul sampean. Persyaratannya apa kok? Persyaratannya yang gue nembah anu. Ya, Jasi, Mbah Jasi. Ubo rampe Pak No. Terus kembang setaman iku kepak setaman iki. Kembang telian barang. Ora Pak No, kembang mawar, melati, boke ngono kuwi. Corona karo nggon rokok genjeng lho wis. Lah kene persyaratannya mek ngono. Iya Pak No. Ya wis lek ngono ndang tak budalne ae. Lah iki rokok Pak No. Alah der koyo ngono wis pekne, harga wong kaya. Suwun lho Pak No ya. Sip. Lumayan iki lah minyak gratis. Ada lho aku ora taruhan yo ora menang. Apa neh nyeme Mbah Jas kempleng ae. Lah wong-wonge lho wis pikun. Kadang karo anak yo wis lali. Bene. Ya. Lumayan kena tagih uletku. Yo lah. Ngene iki yo wis sampe lah nunggu sawe Mbak Surti. Karena apa yo ngene iki? Mbuh lah, pokoke mak kowe eneke apa ya digarap engko pokoke. Alhamdulillah. Pawan sugih ya papane wis panggah enek dalan. Obah sak obah yo oleh info. Lek ngene carane duitku akeh. Aja kok mintul. Wiwin, Wina, Desi, Linda, alah Sarabi wae. Pak Noriti bojone songo kan nek ngene carane. Lah kayak kowe ibu iki. Kayak makanan empuk we. Dah goblok iki jak taruhan ya menolak ndi-ndi duit kok piro ngono. Woi, Min. Kayak kowe Pakno ya? Nyapa Pakno? Pakno ke edan apa piye to? Jangan iki digereti karepe. Woi, celok. Kondi Mang. Bar nunggu sawe Mbak Surti ku bang apa? Iki apa edan ngono to Pakno? Lah nyapa? Lah gelet dagangan iso kok gereti lho. Alah, dagangane ngarah dadi duit piro? Alah Pakno. Model kowe bahagia ya renggah ya. Iya, Min. Muni ora diduga lho iki. Oh, iki tak tuku. Lah iki saiki dadi orang kaya to, Min. Sugih lah iki. Lah, patute tenan lekas edan iki Pakno iki. Lah Pakno, ki oleh arep dhuwit kok ngendi ngono modelmu kok. Dabang bayi, Min. Aku iki dino lho bisnis bola dadi orang kaya. Bola Piala Dunia, Min. Piala Dunia to engko bengi wae final lho Pakno. Ya iya. Lah kowe ndek bondo piye? Bondo Pakno. Bondo. Aku duwe lho Pakno. Kae sawe Mbak Surti kae. Saiki dadi pertanyaane siji, Min. Kowe arep dadi wong sukses apa ora? Dadi wong sugih apa ora? Lek kowe pengen ngrubah nasib dadi wong sugih kaya aku, ayo tak dudohi carane. Lah piye carane Pakno? Taruhan bola, Cok. Adek ngono lho Pakno. To manut, arep dadi wong penak wis ngono kuwi lho carane. Aku lho iso dadi koyo ngene iki mergo kuwi. Ternyata kowe arep nututi aku yo kuwi carane mian. Apa iya ya Pakno? Tapi lek dadi wong sugih, nyapoke kok iso nglandangi kerdos ngono kuwi jan Pakno. Ngene iki atuh lagi tombo gabut lho, Men. Dadi sapa sing sir loro butuh obat angengehne. Ini lagi hiburan, Men, montoran. Gek terus engko bengi nyekel ndi Pakno kowe? Gila ngono ki RHS no. Apa RHS Pakno? Rahasia. Walah, tak kira rumah sakit jiwa. Lek kuwi RSJ blok. Oh. Ya wis, engko penting jam 12 nobar ning kene ya. Tapi sawah mudul sik dadekno duit carane ya. Oke, ra masalah Pakno. Penting aku dadi wong sugih tenan lho ya. Nah, ya ngono. Ini sukses sih butuh perubahan. Iki iki sing dalane wae Mbah Jasi. Tapi sing dimaksud dongok mah kembang taman kembang piye? Apa iki kembang janggilan barang ini iki dimaksud taman. Taman saya niku penting singah-singah kembang penting ning taman. Oke, kembang meniran masuk. Kembang kumis kucing masuk. Kembang wedusan yo masuk. Kembang deri masuk.
Bener nek kembangnya ora iki. Oh, yang iso. Lebokne. Butuh pokoknya setaman di tengah kembang. Butuh menang. Bismillah. Bun. Baca sih. Bun. Baca sih. Monggo le. Nggih, Mbah. Mbah jasian nama lho, Mbah, sama di. Oh, perlu lemon. Ge lemon. Wah, kong kupingmu iki kok wis berak ngono bae. Yo kon nyama ora, Kong? Lemah apa lo lele? Iki malah lemah ya lagi nyawur ndase. Nyamah, Kong. Nah, kalau ini ngatek ning kono ae to lele, ae nyamah-nyamah kene lho lele. Karep ngono itu kuping rusak. Buat dake daya rantu ya. Oke lah, Kong, lungguh-lungguh lah, Kong. Buat dak gue. Linteng-linteng ini ki lho le. Alah, Kong, nyimeng. Wis gerang mbek yo ngrokok-rokok sing beati. Wis kempenginanmu piye to lele. Kemang kita itu terus kene ngene biar rokok le. Alah, Kong, ngrokok saudhe tamut dhewe yo, Kong. Wis purane, Kong. Apuramu entah itu rokok era duwe. Alah, Kong, ya yo musime kaya ngene, Kong. Kahanan lho, Kong. Ora duit gablek duit blas, dodol obat ora payu to, Kong. Ngono kuwi lehmu dodol obat lancar apa ora to, Le? Lancar, Kong, mlakune obate blas ra payu lho. Lancar apa ora to? Oh, meneng ae ditakoni kok. Aku pengen remuk. Apa, Le? Ngrokone aku to. Ngepek-pek ritek kupinge iki awas lho. Banding kowe iki awas aku. Ora lho, Kong. Aku mang lek mlaku rene mang ya nek perlu lho, Kong. Iki palu apa to, Le? Turut kene wis goleki palu kan. Kong, kowe kuping malah merusake tenanan. Perlu. Masalah. Biasa lho, Le, rasa dibengok-bengok ning kuping ngene. Ora baca sih saiki kupingane rusak sak. Nek kowe jaringan 3G. Delay ngelek. Lihat. Mangke rene nek puwa apa to, Le? Anu, Kong. Tak omong iki, Kong. Aku iki arep main beden, Kong. Dadi piye lemu pokoro, Kong? Ampriye aku iso menang. Wis dak apa to, Le? Pakai perkoe dugane sing dialuke kan bareng. Ae kowe engko ae. Aku modar, Kong, lek batek ngene ae. Kowe ora saguh aku. Iya, Le, kok bengi nek Piala Dunia ne ora ser totoan ngono kowe. Modar, Kong, lek garep ngene iki. Lah sing tak omongne ket mang ya kuwi. Aku rene mang njaluk pengarahan petunjuke sampean supaya nek aku njago iso menang. Jadi kita gawakne kembang setaman persyaratannya kanggo sampean, Kong. Kembang kaya ngene iki arep kok ge apa lho, Le? Kok kulup, Kong? Kowe ku lho kok kulup, kok krawu, oge lawuh ya kenek. Juga bisa dikulup barang iki. Nggih, kene ya krungu emang. Tak kira rusak kupingmu, Kong. Jadi ini emang rene njaluk timbul ngono to ceritane. Endi kira-kira sing menang ngono to iki, Mang? Ora, Kong.
Aku rene mar mancing. Ya iya lho, Kong. Aku mar rene mang njaluk pengarahan petunjuke supaya negen aku main kok bengi menang. Ngono lho, Kong. Wah. Ya wis lena ayo melu aku. Ngono. Ya, tak boleh entot. Assalamualaikum salam, Gong. Yup. Kamar mau dukem to, Gong. Ada iso lap-lip. Iya, Gong, kamar merek lap-lip koyo komplek nih. Iki ora karek mangku pur to, Gong. Wah, tuan kembung lele. Lek omong orang duwe aturan. Iki mang sing main kene ndi to, Le? Niki mengke dalu sing main Prancis kalian Argentina, Gong. Gue kuwi lho ditakoni sapa sing main malah Tina masak bonces nih. Mulele. Lah, tenan to, kuping stuman kumat remek ben. Argentina kalian Prancis, Gong. Wah, ora omong ket manggil. Bila cara oleh ngomongin ket mang lho, Gong. Tapi sampean ning kuping remek. Wis yo, rek sing tenang gue. Kamu kayak pancen di pangan wow. Semangat dari lo pemalianku. Yo. Coba lho, wong ngidune lho kondisino. Nang ngono kancamu wae ngene. Keprot deh bareng. Iki le kepoke sing menang kaya bonces to. Prancis, Gong. Yo kuwi lho sing tak maksud. Lek kowe engko sing tenang sepiro gedine olehmu taruhan ki engko bakal menang. Sing tenang. Nah, ya kuwi lho, Gong. Nak jaluk emang ya kuwi lho, Gong. Yo, iki amplope ndi to? Lah ki lali ra nggo dhuwit to, Gong. Duduan obat ora payu. Yo engko lek menang tak angklopi, Gong. Ya ngono aku tak nyuwun pamit sik, Gong. Wadatmu ya, kon iso disemayani duwite piye? Lho Pak Nono. Itu nobar ora to iki? Kok omahe tutupan di padonian wae. Parane. Pak No. Kula nuwun. Alah iki sapa kae celuk-celuk e? Sapa kowe? Boimin Pak No. Sido taruhan ora to iki? Wah, kowe to, Min. Lah, iki lho. ATM perjalananku wis teko lho. Min, gini. Nyama gini. Min, gini. Taruhan ora to, Pak? Ya panggah sido lho. Gini. Lho, Min. Wis positif siap. Kene wis tak siap nih to. Lah, yo ngono lho. Wong arep sukses kudu perlu pengorbanan. Piye, duit kok gowo? Gak masalah duwe sing tenang lho Pak. Wong kene lho wis siap. Iki lho. Tapi kalau milih nggo duit iki. Kowe kader 5.000. Lho 5.000 piye lho Pak No? Lah wong iki tuku pedet oleh sak kandange to. Lho. Nah, lagi sini nyambut gawe. Oke. Yo, nek Pak No 10 juta plus bonus.
Lagi iki bonusnya apa, Pak? No? Nah kok ini bonusnya tuh? Iya. Bonusnya yang klope kuwi. Nek bonusnya angklop lho, Pak. Nanggonku lho enek angklope. Piye lho iki sida nobar apa ora to iki? Iki pangan budal nih, men. Duit geden lho, men. Ora lho, Pak. No. Asline kowe iki nyekel ngendi? Ya lah aku nyekel sing menang lho, men. Ora ngono lho, dugan lho, Pak. No. Lek pomo ngono lho aku yo pilih sing menang lho. Ngono ki jenenge ora taruhan, Pak. No. Lah opo, men? Lek ngono ki jenenge kowe nggih oporo dhewe. Ya lah aku kata lahir procot di panggah Prancis, men. Iya lah, aku wis yakin tenan Prancis, Pak. No iki. Panggah no. Lah aku ya Argentina ae lho, Pak. No. Wis yakin tenan men kowe nyekel Argentina. Lho wong kene yakin lho, Pak. No. Nah, min, nek kowe buat gulung tiga. Ini lo kelas wis duga gen mencari informasi. Ungkap-ungkap. Iki piye lho, Pak? No? Jere nobar. Nobar ning ngendi lho iki? Ya ning kene iki lho men nobar. Lagi terus nonton ning ngendi lho, Pak? No? Tenang, nek pas nang TV tak jumuk nih, men. Iki lho men, TV nih. Ayo. Ki sakmono cilike lho, Pak. No. Toh, tenang ae, lah aku menang gak tukokin layar lebar, yo. Ora lho, Pak. No. Kowe iki yo sugih, tapi nonton TV yo TV-ne kok yo sak ipet ngono lho. Gampang kowe men, kan jalan sing gedhi to. Kalau ning buritan lho gedhi, tapi TV mati. Pak No, lek TV mati ngono iki rasa kok omone ritek. Toh meneng ae, penting Pak De iki cilik-cilik iso ndelok ngono lho. Dadi taruhane Pak De lancar, Pak De iso nobar. Ngono Pak No. Loh, kuwi lho Pak No, kuwi. Dah, piye lho iki, Ayo. Gol. Wah, modar lah ora Pak No. Anjir goblok iki wae kudu rene iki sliding. Iki lho Pak No, dekne sing stiker yang aku. Kita comeback. Anjir. Goblok kowe dioper kuwi. Loh. Gol nih to Pak No masih ngegoleng nih. Alah Pak No, iki lho wis 2-0 wis renek harapan to Pak No. Pak digarap ngene udah bantalan gubis. Iya, tenan to Mbappe. Argentina, Mbappe lo. Comeback lo men. Lo Sing tenang. comeback. Icik loro sih. Duit sementara 1-1, bro. Lah tenan to, serangan yuk, serangan kok Mbappe. Lah, tenan to. Mbappe dong, Prancis gitu loh, senggol dong. Musuh Prancis, raja prank bro. Sing tenang Pak No, icik loro. Kok rimban waktu Iki lho Pak No. Wis kerek penalti. Aduh penalti lho kerekan. Iki kok kira-kira sapa sing Tenang bro, Prancis sih mental juara loh. Argentina kelasnya Mbappe lo. Tenang ae, nek Mbappe santai. Iya baca sih bro. Hot ini. Setirana. Pas jasi. Tenang men, sambil lho men, rokok-rokokan lho men, sik. Kena cok keringatmu kena cok gobios. Lho men iki tombe aku iki lho. Tenang lek duitmu wis panggan yang Prancis. Karena jajak mele. Oke. Lah tenang to, pendapat pertama Mbappe. Tenang kalian bisa Mbappe iki. Duit sekarang jajak nih. Mbappe gitu loh. Belum to Pak. Ora trimo hat-trick lah Mbappe. Belum kurang ini. Yo pe, ayo pe. Bismillah pe tunjukkan aksimu gol. Sampai we. Ngomong kok. Cek sebel pisan. Musuh kok Prancis, bro. Sik to dilung kajeloken Messi Pak No. Loh,
Gol lho Pak No. Tenang. Golmu atur gol tipreng men. Masa bangga dhisik. Prancis to wis, senggol dong. Lu wae Prancis Pak No. Mbappe, Bro. Delok entuk Bro, Prancis. wae Prancis nendang lho. Kita saksikan delengen sing tenan mripat men. Tonton Prancis. Astagfirullahaladzim. Ora lho Pak No. Wah, Iki kiper macam kuro iki. Anjir. lho Pak No. Iki arep babak penentuan iki. Iki engko lek gol, ya duitmu ya tak peke. Lek iki engko ora gol ijek diterus meneh. Oke, tenang ae, aku sih yakin. Iki lagi Mbah. Gol. Ah, Ya sepurane Pak No. ya Allah, Sepurane aku pamit. Mbah Jasi jan jancik tenan Mbah Jasi. Sepurane Pak No. Lah iki oleh duit kerek budal karaoke. Ya Allah, ya Allah. Gara-gara Mbah Jasi. Cik. Wis ora sudi ndak oleh sini. Wis ra kena cekep buntute. Jur. Orang ngalami sing titik-titik yang ngetokne keringet, monggo lek rezeki pangan sing dhuwur sing aku. Ngecek nih. Bahkan ngono ora matung butuh malah ngententeki. Emang ini kungkum menurut aku nih awak.